nyuwun tulung sing teng ngajeng ampun rame usrek e. Mesane sing tebih pengin ngaji nggih. Alhamdulillah. Dados niki hajate dalu punika tasyakuran kalian khalipun Bapak Nur Kholis suami panjenengan nggih, Bu Haji. Nggih, alhamdulillah. Dados saderengipun bahas syukur kita sedaya niku kadang jenenge menungso. Sak durunge dijekne babakan syukuri mesti lah nek kula niku sing disyukuri napa lho Gus. Apa kula ya jelas Bu Haryani ngoten sing disyukuri enek. Cara kula niku disyukuri napa? Usaha ya jek babat napa ya jek rung tata. Lah awake dhewe niku kakehan mikir ngoten niku biasane. Padahal nek panjenengan gadah pikiran ngoten niku berarti nopo sing panjenengan ayahi niku pripun carane jenengan tata carane golek ya bener carane dodolan ya bener niku kedah nyan tata. Mila ningali semangatipun jamaah ingkang hadir dalu punika ingkang luar biasa niki kula kemutan dawuhipun wonten ulama ahli fikih wonten kitab Tanbihul Ghafilin niku ndhawuhaken Qola al-Faqihu rahimahullah. Jadi ulama ahli fikih niku ndhawuhaken man aroda ayyakuna kasbuhu thayyiban. Menungso sapa wonge niku sing pengin usahane niku apik, usahane niku barokah, fa alaihi ayyahfadhu khamsata asya. Piye carane wong kuwi mang ning uripe mang jaga limang perkara. Lah awake dhewe niku biasane nyuwun sewu mari roh acara geden ngeten iki iki jane bisnise piye kok iso sukses piye padahal mang wis diputerne kejadian seperti itu. Tapi pasti innalikuli natijatin mukadimatun. Setiap hasil dari sebuah usaha niki mesti enek pendahulu-pendahulune. Niku mesti innalikuli natijatin mukadimatun. Semoga jaya niki wau ya ora kok moro-moro gedhi ngeten iki. Ora kok moro-moro karyawane akeh, ora kok moro-moro langsung megah ngeten iki mboten niku wau Ibu Haryani niku cerita kalih kula, kula riyen niku dodol lapak nggih Bu Haryani. Teng sambi, teng tampah-tampah, ora meja, tampah. I luweh, luweh sak ngesore meja, tampah sayuran biasa. Ya, gerih, balur dan sembarang kalih ampoke mboten pisan. Sego jagung iki lho. Malah peluwe aku kok ngomong nih gerih barang ya riyen iki dodolan gerih balur dan sebagainya ngoten niku yo mek kecuali ampok kuwi mang sego jagung kuwi mang no ya ta malah pengen aku opo didang nene niku wau wong nggih tak mampir aku lah niki mboten kok moro-moro gedhe ngeten niki lah awake dhewe kabeh niku rata-rata sak niki hobine piye carane ndang dadi crazy rich. Piye carane ndang dadi wong sugih, piye carane gendang dadi mbah amu, piye carane ndang duwe usaha gedhe. Mboten mikir awake dhewe cara proses dan awake dhewe kadang ya ora telaten karo proses. Iki mari kuwi simpangan karo wong sugih, wis kudu pengen ninggalne penggayane ae. Ketarane kok jek nyekel pacul. Simpangan karo uang sing wis duwe luku, pacul iki mang kudu diguwake. Kuwi modele awake dhewe ngoten niku. Nyambut gawe kok jek ngetek numpak motor. Iki nek wong ra kuat imane, simpangan karo wong sing nyambut gawe wis numpak pickup. Hawane ya kudu ngencul ning montore ae. Lah, padahal nek awake dhewe niku pengin sukses, pengin apik usahane, pengin barokah usahane. Sejalan kalian ingkang dipun dawaken ulama ahli fikih wonten kitab Tanbihul Ghafilin. Man arada ayyakuna kasbuhu thayyiban, sapa wonge sing pengin usahane apik, usahane barokah. Barang niku nek barokah ya mesti tambah. Mesti tambah. Barang niku nek barokah wong barokah niku ziyadatul khairah. Kesaenane nggih mesti tambah. Kaapiane ya mesti tambah. Lah sapa wonge sing pengin usahane niku barokah? Fa alaihi ayyahfadhu khamsata asya. Jogonen limang perkara. Lah kados panjenengan sedaya termasuk kula barang, kula ya bakul sarung. Ya bakul snack barang. Iki ya aku karo ngomongi awakku dhewe. Jajal aku ki wis duwe limang perkara niki napa dereng ngoten lho. Jenengan sedaya nggih mireng ne mawon. Awwaluha alla yu'akhira syai'an min faraidillahi ta'ala li ajli kasbi. Nek pancen wong kuwi mang pengin usahane barokah utawa tambah api utawa ya tambah sukses,
Kunci sing pertama adalah Allah yu akhiro syai'an min faro'idillahi ta'ala li ajil kasbi. Janganlah pisan-pisan panjenengan niku wau ngakhirne fardu-fardune Gusti Allah. Lah iki mulakno digrayahi dhewe. Awake dhewe iki nek nyambut gawe, kadang nek diadep nek karo kewajiban-kewajibane awake dhewe, kadang awake dhewe iki jek abot nyambut gawene apa ngibadahe. Lah potongane awake dhewe kan ngono kadang. Pomon dilalah enek petung apa cara bahasane wong saiki COD. Dilalah COD jam 2 padahal ya rung zuhuran. Kadang karo zuhurane lho pele COD-nan. Padahal ya sing dibetne apa gincu. Gincu. Nek ra ngono celak apa-apa, jane ya ora patek penting, tapi awake dhewe wis mesti ngebetne urusan donyane awake dhewe. Padahal kunci kesuksesan yang pertama yang pernah didahulukan oleh ulama-ulama terdahulu, khususnya ulama-ulama yang ahli fikih, gimana caranya panjenengan niku wau mboten ngakhirne fardu-fardune Gusti Allah. Piye carane awake dhewe niku wau bahkan mengutamakan fardu-fardunya Allah. Wala yudhilan naqsa fiha. Terus piye carane awake dhewe ora ngurangi fardu-fardune Gusti Allah. Cara salati ya tata, ngibadah ya tata, sedekah ya tata, zakat male niku ya tata. Sedekah konsisten. Lah ngoten niku. Wayahe syukuran ya syukuran. Lah niki. Nek jenengan kok wis duwe poin sing pertama niki wau, akan berpotensi usaha yang panjenengan perjuangkan ini akan semakin bertambah dan semakin ditata oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh ingkang gadah usaha, usahane ditata Gusti Allah. Muga-muga ora dadi uwong sing gampang nyepelek ne fardu-fardune Allah utawa ngakhir ne fardune Gusti Allah, tapi mendahulukan fardu-fardunya Allah dan menomorduakan tentang usahanya ini tadi. Ternyata sing bener ngoten niku. Niki salah satu kunci kesuksesan. Kan wonten to tiyang niku kadang oleh uwakeh ini kok ra nyentel-nyentel leres nomboten oleh iki lho cara kancane iki mang mek gur sak wulan 4 juta tapi dhek iki 40 juta tapi nyapa gak tau nyementel. Ternyata memang fardu-fardunya Allah iki mang akeh sing ditinggalne bahkan ora dilakoni. Cara kasarane garangan ngono lho kan akeh to, contoh kaya wong usaha karaoke apa nyapa ngene kan asli akeh to, sak wulan pirang atus juta. Tapi nyapa kadang ra cemendel. Yo kuwi mang ora trimo di akhir ne fardune Gusti Allah ditinggal. Mila nek panjenengan pengin barokah, pengin tambah usahane, pengin berkembang usahane, pengin tata sembarang kalire, fardu-fardune Gusti Allah aja sampai ditinggalne. Niki sing seragamane karyawan-karyawan to iki. Potonggo. Panitia, panitiae diseragami kaya ngono. Ah, kudu manut, meneng aja kemrecek ae. Masa aku teplok diseragami, masa aku kaya wirawiri lingguh kaya rapener apa pamer seragam ngono karepmu. Ngumpul nah oleh kancamu lho bodoh toto kabeh kowe ket mang wirawiri wira lingguh ning ngono ket aku wiritan mang ora bener pindah dene ra bener baru jek jagungane ra bener. Ngumpul aku apa kaboten seragam apa piye. Lah iya tak kira nek karyawan iki mang wes meneng anteng turu mending turu daripada kemrecek. Wes lah kunci sing pertama niku wau piye carane jenengan niku wau ora ngakhirne fardu-fardune Gusti Allah. Iki tenanan kaya bocah-bocah hadroh iki mumpung ning ngarepku iki jarang-jarang ning ngarepku iki kan enek sing pengusaha parfum sarung poneh lato-lato geprek lah iki nek sampean ora ngakhirne fardu-fardune Gusti Allah insyaallah ya ditata. Jadi aku yang ngomongi awakku dewi, aku ini pilih nyambut gaya, aku apa ngibadahku. Wis ngono, nek pengen AED, pengen toto, wis cara bahasane sampean sugih lah. Ya kuwi, fardu-fardune Gusti Allah aja kok tinggal. Sing nomor loro napa? Nek AED pengen usahane niku wau barokah, pengen usahane apik thayyiban niku wau lho. Nomor loro napa kuncine? Wasani la yu'dia ahadan min khalqillah ta'ala li ajil kasbi. Jangan sampai menyakiti satu pun dari makhluk-makhluknya Allah karena pekerjaan panjenengan. Layu dia ahadan min khalqillah li ajil kasbi. Krana penggayane panjenengan aja sampai nglarani wong liya. Lah awake dhewe kadang nyambut gawe urung sukses, acarane awake dhewe mikir dodolane tanggane. Leres mboten?
ning pasar padha-padha sego gorenge. Awake dhewe cek payu telu kono wis payu 10. Suudon wisan dukune ngendi ya? Wah, aku ndingi pancen roh njaluk banyu gusikdam. Pikirane awake dhewe iki wis elek. Ngono mboten? Padha-padha dodolan kudunge ngono. Dilalah kono rada laris ra ngerti ya sing tuku kuwi mang utang. Pikirane awake dhewe ngene, masyaallah. Pancen story ini dingin yang Gunung Kawi. Pancen aku kiyo rodok nganu sanu itu yule akeh apa piye lah ya duitku ilang ini. Awak dhewe iki jek pikirane elek padahal nek kowe pengen barokah sak liyane kudu aja sampe ngakhir ni fardu-fardune Gusti Allah sing nomor loro layu dia ahadan min khalqillah taala li ajil kasbi. Aja sampe nyambut gawe iki marani wong liya. Ora usah mikir. Jenengan niku nek iso toto, nek iso kaya bakul ning ndi aku tak urun ning Sekartaji apa ning ndi ngono. Wah, iki lho soto dodok brangkani lho. Soto kabeh to wi. Lah kuwi kudu nggih belajar padha-padha sotone lho, mek lomba panas karo ora panas, ya ora. Apa lho lombane soto iki? Ya mek sing panas karo sing ora ngono mek guran. Tap enake lah karo enake kuwi. Heeh. Ya kuwi tukang mangan panjenengan. Paham awi betung imuni enak iki. Wanyar acarane mangan. Hidup diciptakan untuk makan dia. Dah. Kudune awake dhewe padang. Wis ora usah mikir iki kiwa tengene apa. Padha-padha bakal sotone ya wis semangat ae. Layu dia ahadan min khalqillah taala li ajli kasbi. Aja sampai awake dhewe iki nyakiti satu pun dari makhluknya Allah karena pekerjaane awake dhewe. Lah awake dhewe niku kadang lali branding usahane awake dhewe tapi repot ngejlok nek usahane kan kancane padahal kunci kebaikan suatu usaha, kunci barokah atau perkembangan suatu usaha, piye carane nalikane jenengane wis ra urus karo nikmate wong liya. Lho nggih. Ora urus kono arep laris, kono arep nyapo, kono arep dukun, arep nyapo, kuwi kudune wis ra urus. Terus nek iso ya ora usah menyakiti. Lah wong sakniki kan pengen larisne dodolane dhewe, nyakiti wong liya. Engko karo kompo sing ahli barang lawas. Sing ahli kuwi sego mambu, sing ahli kuwi ngene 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 ngene. Ini wis enggak penting. Pokok jenengan fokus karo pekerjaane panjenengan dan kamu tidak menyakiti satu pun dari makhluk-makhluknya Allah, ini akan menjadi kunci jenengan akan mendapatkan nilai tambah rahmat Allah berupa kesuksesan akan turun di dalam diri panjenengan. Mugi-mugi sedoyo ingkang rawuh sukses dunia akhirat. Mulane kaya panjenengan ngoten niku. Wes ketarane kok dilalah sukses toto dikompori apa-apa tenang ae. Ora usah mikir. Lah kaya kula iki jajal, kompetitor kula sarunge sapa? Badal lho. Iki duwe sarung saja to ya, Dal. Ning kita bersaing secara sehat, aku yang ngono. Ya prinsipku yang ngene, mosok gurune aset nganu apa? Asline luwih titik daripada muridnya aku yang ngono. Tapi kadang ya banter nek badal, tapi ya biasa, ora kok barno aku barno menjatuhkan badal, mateni rezekine badal. Ojo uangnya yang sarungnya badol keroken wawuren nek sarung kuwi wawur malah waras lah iki sing ra oleh ngeten iki lah awake dhewe kuwi sadurunge bingung syukuran kadang wis bingung ngeten iku Mbah nggih to oh rokok iki piye iki rokok iki nggarai watuk rokok iki nggarai ngene ngene halah wis padha rokok kabeh nggarai ampek kabeh tapi ya enak rokokan kuwi kan ngoten lho. Jadi ayat dewi ki piye carane layu dia ahadan min khalqillah taala li ajil kasbi. Krana usahane ayat dewi ora usah ngejlokne wong liya. Lho deloken uang sing tukang nebar keelekane wong atau membongkar aib sesama teman pekerjaannya pasti usahanya tidak akan pernah sukses. Asile akeh kaya apa? Tapi dia pasti perjalanannya diliputi kesulitan-kesulitan. Tapi kalau orang itu fokus akan apa yang ia kerjakan, bahkan dia sempat menjadi korban bulian. Lah niki biasane sing asile medeni ngeten niki. Lho nggih, ngeten niku. Dhek iki dadi korban bulian, dibuli, wis dielek-elek iki ngene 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 ngene, tiba nang majungane derajate. Lho nggih kula nate Mbah Riyen. Mbah Amul rokok Fajar berlian yo jerene pas cilikan kuwi jerene, wah engko nganu ngene ampek ngene ngene. Lho lah aku dulani Mbah Amul masa kalau karyawannya malah pinten ewu Mbah jenan 2000 karyawannya 2000 mobilnya naik 1 sama piro no. Aku nyampe sampai belenger no. Padahal jadi ankulam bian yang ngono kui oh Fajar Fulia nih ngene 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 tenggeri aku lah nih Mbah
Tapi buktine ambahmu panggah fokus, ya wis kadang harus selawatan ngene-ngene. Ini ngantru niki lho. Lah nanti mampir to, Kak. Malah ke patung Garuda godi ngono aku nyawang ambek wedi nyapo iki mbahmu ya. Saking turai dhuwit. Lha nggih. Lah saya yakin Bu Haryani ngeten niki saged mulya, saged tata setel kaya ngeten niki, saged gawe acara sakmene gedine mulai dari dodolan ing tampar-tampar niki wau karena beliau memang sabar akan keadaan apapun dan tidak pernah berusaha untuk menjatuhkan orang lain karena pekerjaannya. Lha niku sing kudu diimpet kok awake dhewe kuwi. AED promosi pentole AED luwe enak ora apa-apa, sempole AED luwe gurih ora apa-apa, tapi aja pisan-pisan awake dhewe iki ngomongne pentole kancane kuwi sak daginge daging kodhok. Aja pisan-pisan AED ngomongne bahwasane sempole kancane AED kuwi ndok endok bener. Kuwi lho, paham? Kuwi arep promosine uang mangan pentolku, uang mangan baksoku, iki sehat panjang umur, angel mati. Kowe arep ngomong nih, uang mangan sempolku iki sehat ngene-ngene gak masalah. Tapi larangan kita hanya satu. Gimana? Karena pekerjaan kita, kita tidak menyakiti satupun dari makhluknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muga-muga ae iso ngakoni, termasuk aku kan ya pedagang. Ya toh, ngene iki aku ya malah kelingan, aku tau nyeblokne uang ora ya aku ya. Ora tau ya aku. Ora tahu ya. Sarungmu lho kowe sainganku lho dol tak lem. Iya toh? Heeh, oh, apik sarunge badul ya apik banget. Ya tapi apik aku titik. Iya toh. Lha kan yo maklar sarung iki ya toh. Sopo toh kompetitor kuwi Cah Hadro? Cah badul tok ya. Wah, kendel berarti badul. Wah, Danu yo duwe sarung. Wah, iki macam-macam iki. Ya, ade kudu bersaing iki kudu ngrungokne pengajian iki Dan. Ora oleh. Engko sampe ngejlokne sarungku ora oleh. Ora oleh. Nek margone kan reseller kuwi. Heeh. Kok ora patek setoran to no? Lah iya. Lah iya. Lah iya iki yo pas bape ngeten iki gara-gara ro suksese Bu Haryani lho akhirnya tak pas ning ngajek niki. Nomor telu, kuncine usaha kuwi mangkin barokah nyambut gawe kuwi mangkin jaya, koyok semoga jaya. Kuwi nomor telu iki apa, Pak? Wasalisu ayak sidabikas bihi istighfafan li nafsihi wali iyalihi wala yaksida bihi aljam awal kasroh, hendaknya bertujuan atau berniat menjaga dirinya dan keluarganya dari hal-hal yang tidak baik. Mulakno terus barkuin nyambut gaya ojo kok niati wala yaksida bihi aljam awal kasroh, nyambut gaya ini ojo kok niati numpuk bondo atau ngumpul nih hartane panjenengan. Nyambut gawe sing apik kuwi niate diniateni nglakoni perintah Gusti Allah karo diniati nyelametne awake dhewe lan keluargane. Gen ora nglakoni perkara sing haram. Oh, engko nek aku nyambut gawe duwe pemasukan, anakku iki mang malih ora nyolong, aku iki engko malih ora nglakoni hal elek, malih ora tomak, malih padang. Nggih mboten? Ora gampang jaluk-jaluk uang. Lah, ternyata kunci nomor tiga agar usaha kita yang baik itu seperti itu. Mulane nyambut gawe iki ya penting banget. Lah, terus napa Gus kok kudu ngoten niku sejalan kalian dawuhipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wonten surat At-Tahrim, ya ayyuhalladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum naro. Wong-wong sing beriman, slametno awakmu lan keluargamu saka geni neraka niku perintahipun Allah. Mulane panjenengan niku nek pengin nyambut gawe ne bener-bener barokah, jangan sampai layak sida. Ojo sampai walayak sida bi aljam awal kasroh. Ojo kok niati nglumpukne duit, nglumpukne harta. Kok awake dhewe iki nyambut gawe ne diniati, wis aku penting gendang sugih, aku mbiyen dinyek kae. Engko genti tak tuku ndase. Aku mbiyen dinyek ngene-ngene ngene, iki engko bernek genti tak ungkuli. Boten masuk, gak sido sugih, gak sido sukses. Tapi kalau kita penting bekerja dan niat kita itu benar-benar murni menyelamatkan diri kita agar lebih baik daripada sebelumnya, biyen niki aku sing nampa sedekah, piye carane sesuk iki aku sing genti sedekah. Yadul ulya khairun min yadis sufla. Yo bra, tangan di atas kuwi luweh apik daripada tangan ini ngesor. Ini apa? Margo nungguyung-nguyungnya apa? Kamu deng?
Oh mudeng, lah iya. Aidit podo-podo pengusaha nih, senajan rong koyok semoga jaya. Lah, Milo, monggo bareng-bareng Aidit ditoto. Wah, Aidit bikin niatku piye. Lah Aidit kan niatnya kadang cek leru toh. Ya pegeli wajar, kaya aku ki ya kadang ya ngono, aku ya cek nom. Aku cek nom kadang pegeli, nate yang kian bah. Pegel nate aku nyambut gaya, biar dia tahu aku niat ngono. Layak badan kok pangga gagal ya. Aku biar nyambut gaya nate, kalau niat rada konslet ngono ya tahu. Dodor sarung ngono adminku bang tak oprah indam tong ini selak pengen sugih lo aku ya ngono. Selak pengen sugih. Ngene-ngene damel napa to Gus? Selak anjene iki kesusunya apa? Jane ora butuh apa-apa. Aku tahu dinyek wong iki genanyel wong iki. Ternyata enek malan. Panggah ra sida-sida, ra sida tambah. Panggah enek keserempangan nyapo-nyapo-nyapo sing kobarno enek musibah apa? Gagal terus. Tapi barang aku ki wis ra mikir, aku ki wis cuek, tak niati aku nyelapne awakku karo bojoku, karo anakku sing jenenge Novel kae. Setidaknya anakku ki gen Padang, mari kuwi keluargaku yo gen Toto, aku ki gen ora ngendelne. Apa gen ora tomak, ngaji ngene ki gen ora tomak. Dene anggo panitiane ki arep gawani buah apa ora gawani buah aku yo ora mikir, arep gawani beras apa ora gawani beras aku yo ora mikir. Yo ora. Dan aku ora duwe nyambut gawe kan aku kira-kira engke ya aku apa? Digawani dhele sak-sak apa ora? Ayo to, Bah. Nggih to. Lah iki ning mburi wis beras koyo ngene. Iki kok kira-kira aku digawani rong sak apa pira? Nek aku ora nyambut gawe ngono, tapi nek aku nyambut gawe tenang aku. Lho, kula niku bolak-balik. Bolak-balik to aku iki. Aku apa ngurus kadang. Mulih penting aku mulih, aku penting ora kok jak foto, aku wis mumet. Ini biasa panitia gang seminggu moro-moro-moro Gus ngapunten niko dering dibetani nopo-nopo niki enten buah niki enten jajan mboten kula mboten padus nopo-nopo ketok gagah tapi jamane rung dhewe usaha ngono kuwi ya wis kadang ya tomak boh iki sing ngundang ngaji dhewe gudang beras masuk ayo lah pikirane awake dhewe iki wis apa maklar iki lho tomak Pak ngarep-ngarep barang sing rung mas mesti. Tapi nek dhewe sendiri penggayan kok niate ae dhewe iki mang ya ayyuhalladzina amanuku anfusakum wa ahlikum naro. Nyelametne awake dhewe, nyelametne keluargane ae dhewe saka barang-barang sing ora tepak, wis cara kasarane saka geni neraka niki wau. Lah niki insyaallah bisnis niku mang tambah barokah. Lho nggih tambah barokah. Aku kula nalikane wis iso nata ngene ra nyangka moro-moro tau dikabari aku. Gus niki alhamdulillah angsal sementen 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 jenengan ngersakne nopo tumbas nopo poh aku yuk kaget aku kaya poso-poso ae tekmu munggah ora kae olehmu poso-poso arep riyo-riyo lho dilalah sarungan rada luaris akeh uang brosong latu-latu akhirnya yo lumayan Bah hasilnya lumayan meh padha karo fajar belian pas kuwi saiki sepineh saiki sepineh nggih barang ra mikir, barang cek mikir kae hanyel ngene. Boh, aku tahu dinyek wong iki ngene. Cek utek atine ae dhewe iki cek reget ya, malah ra kasil-kasil. Panggah gagal, panggah enek masalah. Milo kunci usaha yang baik yang nomor tiga yakni adalah gimana kita itu memiliki tujuan untuk menyelamatkan diri kita dan keluarga kita dari barang-barang yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan gimana caranya kita itu usaha tidak berniatan untuk menumpuk harta kita dan tidak berniatan untuk menumpuk uang kita. Niku kunci sing nomor telu. Sing nomor papat warabiu alla yajhida nafsahu fil kasbi jiddan. Bekerjalah dengan semangat tapi jangan sampai memforsir tubuh panjenengan. Nyambut gawe sregep oleh tibakno memforsir fisike kuwi ora oleh. Sampeyan ora oleh mangkat ning sawah bar subuh mulai jam 12 bengi ora oleh. Ora oleh kuwi dolim karo awakmu, Pak. Duh, iki sing ngomong kudu ikdam. Dadi nek kowe pengen nyambut gawe usaha kok pengen barokah. Kunci yang nomor 4 jangan sampai Allah yajhida nafsahu fil kasbi jiddan. Jangan sampai menforsir tubuhmu karena usahamu. Kowe dodolan sarung 24 jam belas ora leren, ora oleh. Ora bakal sampean kasil. Ora bakal sukses sampean. Sejalan kalian dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innali rabbika alaika haqqan.
sampean kuwi duwe kewajiban sing urusane karo Gusti Allah. Wae ngibadah lereno, Pak. Wae salat lereno, Pak. Ora oleh sampean kok nyambut gawe ngwedhur. Wis niki mumpung, Gus. Mumpung oleh mung akeh, tapi aja takok nek mari kuwi duwite mbuh parane ning ndi, ora cemendel ning uripmu, aja nyalahne. Karena itu bukan prinsip yang benar. Lho iki sing dawuh untuk ikdam lho iki. Aku mek maca kitab Tanbihul Ghafilin iki lho. Mbane ora percaya tak omongi. Tenanan kuwi. Lah aku biyen nek ngono kuwi, biyen tahun sing wingi lho ya, sewemangat. Tahu tak aku ning sawah tahu, ngingu wedhus tahu. Sewemangat tak forsir. Wong kadang mulai kok sawah iki lho bar magrib. Masa Allah ora tambah sugih tambah kere ya lho. Utange malah ning ndi-ndi ya lho. Padahal nek di logika sikil nggih sirah, sirah nggih sikil, semangat. Jan ora kena ditakoni, pokoke kerja dan kerja. Kono tanduri lombok, kono tanduri tomat, toko dodolan aksesoris. Sembarang kali. Aku yo gumun kok ora enek asile. Tapi ketika kita itu ada momen di mana kita itu harus berhenti. Setelah itu kita sadar innali rabbika alaika haqqan. Wo aku ki duwe hak sing urusane karo Gusti Allah, urusane karo sing gawe urip. Kapan wayahe aku iki kudu ngaji? Kapan wayahe aku ki leren mari kuwi ndres Quran? Kapan wayahe aku ki salat? Kapan wayahe aku ki nyudo dari penghasilanku untuk berinfak, untuk bersedekah? Lah iki tibakno malah padang. Malah padang. Terus wali nafsika alaika haqqan. Sampean karo awakmu dhewe iki enek hake, awakmu iki lho enek hake. Sampean terlalu menforsir diri panjenengan, ibaratnya lembur-lembur sampai lali mikirne kesehatane panjenengan, niki ora oleh. Wali nafsika alaika haqqan, awakmu duwe hak, di mana kamu harus mengapresiasi dirimu, wayahe kok kei panganan sing bergizi. Gus kula niku pengen sugih, aku iki tau duwe wong sowan. Wong sowan tau tak critakne to? Takjak mulutan, Mas, sesuk mulutan piye? Pomo gawe sego kotak 20. Sampeyan rada lancar sawahe rada panen ketoke. Ya Allah ampun kula Gus sing sugih-sugih mawon. Lah nyapa? Masalahe nganu Gus, kula niku lho lara daripada tak nggih suntik. Kula niku pilih tak nggih muter ning nyambut gawe kula. Eman-eman dadi pilih gering. Suntik iki lho nggih awake dhewe lho ora oleh. Tirakati mboten ngoten niku. Wali nafsika alika haqqan. Awakmu nek wayahe rodok rapi nak ya kok lerene. Lho nggih, kula niku makno sakniki daripada aku menforsir ngajiku sedina loro telu papat, aku mending turu ning omah. Dilokne wong nyethuki Gus Ikdam angel ngene-ngene. Lho, dak aku gocekanku dawuh Kanjeng Nabi kok wong-wong kuwi kan ora patek ngerti dawuh Kanjeng Nabi. Wali nafsika alika haqqan. Awakku iki kudu tak ajeni, Pak. Kapan kudu wayahe sebaring? Kapan wayahe kudu ngepuk-ngepuk bojo? Ya ora? Kapan wayahe aku guyonan karo novel sing ora penting? ID macak barongan. Lah ngoten niku, wali nafsika alaika haqqan. Ora kok barno dipuwur sing bendina lho. Taun wingi ngono to. Ngaji sedina ping 3, ping 4. Terus nyapa, Pak? Berjuang tidak seperti itu. Wali nafsika alaika haqqan. Awakmu kudu apresiasi. Kapan awakmu kudu penak ngombe sing rada bergizi ngene iki. Aja bangga banyu kran ae no. Piye to iki? Lha ngono kuwi, selawatan ya ngono selawatan. Di mana kamu itu ada momen wayahe selawatan, suaramu koyo kok entek-entekne tapi wayahe kowe iki ya cakruk ning alun-alun apa ning di tuku kopi sing rada larang, rokokmu ya minimal fajar berlian. Ya ora? Iya. Mari kuwi alhamdulillah dianggap dul-dul. Sik lekas telung sedotan lek mumuni ora alhamdulillah mbahamu. Bener. Nggih to. Lho, kudu ngoten niku lho nggih walaupun Pak Polisi, Pak TNI, enggak boleh kita bekerja terlalu berlebihan gitu Pak Camat. Lho Pak Camat iki mulakno acarane kan kadang touring, gitu Pak Camat. Touring Mbak Tiger ning di adoh padahal ae dhewe logikane wong jerene saudara sabar lho. Linggo ning kursi iki lho Pak Camat ratego kuwi ya nganyel iki. Wong ra tau dibogem saudara sabar ya. Krana wedi urung payu wong ya. Krana wedi nek melar jerene. Lho nggih Pak Camat ya ngoten niku. Niku bener Pak Camat.
Malah Pak Camat kok bendino 26 jam ning kantor kecamatan acarane mek tanda tangan nih. Sampai mripate bindul, sampai tangane kepleh, sampai kesel kabeh niki mah dosa. Wali nafsika alika hakon, iling-ilingen awakmu iki yo butuh kok apresiasi, kapan mangan sing enak. Ngono lho, enak ora? Enak, mlakno kok cah hadro iki delok saiki lemu-lemu to melok ST. Apa enak sing guru njajal sebutno? Sing guru mek kiyaine tok. Ya, lek lemu kabeh lho delon. Eh, delon to ya Allah pipine ya. Bas kaya ngono iki. Heeh, kabeh melar kabeh ya to. Heeh, danu tas guru entuk bojo lemu neh. Susune cocok. Lah tas guru to saudara danu ya to. Saiki entuk bojo langsung lemu neh, sletep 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 sletep. Krono nyapo wali nafsika alaika hakon awake kuwi mang lho awake kuwi mang entuk hak hak e awake apa bener ora heeh nek mbar margono ket awal ya lemu ngono kuwi yo cocok terus kuwi ket awal cocok terus kok pepek wisan ya iya wis paham ya mulakno kunci sing nomor 4 nek pengen usahane barokah usahane apik dan terus tambah mendapatkan nilai tambah dari Allah Subhanahu wa taala. Nomor 4 kuncine aja menforsir dirimu secara terus-menerus karena usahane panjenengan. Nek ana wayah. Lho nek ana wayah. Lho wong kene iki kan nenek to. Wong kene iki lho pengin rejo iki kan nenek to sing biasane khidmat nderekne ibu kula iki lho. Manis piye kene to manis iki. Kan tak seneni, takon ana manis. Tamune ibu akeh ngladeni ngene-ngene tak seneni, Mak, turu. Boten Gus kula tasik kiat turu aku yang ngono. Dosa ora apik bareng kok forsir ngene gek wis tuwek meh afkir kan yo. Ayo mesane to, Pak. Wali nafsika alika hakon. Yo tak pidatoni ngono kuwi. Wali nafsika alika hakon. Yo ngono kuwi. Semangat yo semangat. Ning aja koyo ngono, Mas. Tidur. Sok mben tak gekne kamar khusus aku yo ngono. Wong nggih Gus, nggih siap. Kok jek muncul neh tak seneni. Aja ngono kuwi wong jam 12 munggah ngene-ngene. Lah tamune tak sik kathah. Kulo mesakne bunyi, kulo mesakne jenengan. Oh, aja. Turu. Lah iki dawuh Kanjeng Nabi ngoten niku. Wali nafsika alika hakon. Sing nomor 3, wali ahlika alika hakon. Kerja ya kerja, tapi aja sampai gak mikirne keluargamu. Wali ahlika alika hakon. Tahun kemarin kowe ngerti ta jamane aku kerep mlebu rumah sakit teh. Awakku gak dipikir, bojoku gak tak pikir ya ora. Ngaji keliling sedina 3-4 wis kaya ngombe obat pokoke. Nggih, akhire titik-titik mlebu rumah sakit lempo. Aku sungkem ibuku yo ora tau, sungkem ora sepahku yo ora tau, dolan karo anakku yo ora tau, dolan karo bojoku ora tau. Ning yo tibakno ora bahagia, yo ora patek barokah malah nuripe. Tapi ketika ada momen ya kuwi mang wali ahlika alika hakon kerja ya kerja ning wayahe waktu karo keluarga ya enek. Ya jal omong-omong sing ora penting, piye kabare apa? Apa utange ae dhewe iki jek akeh? Apa-apa? Lah kan ngoten niku lho. Aja barno kerja sok lalah lho. Gus nek pomo beda jarak niki kula kerja teng Taiwan, niki kula kerja teng Hong Kong, niki pripun? Ya kala-kala lah video call, piye kabare omah, piye kabare nopo. Omong sing gak penting iku penting kali keluarga. Wong keluarga iki kadang ora butuh omong-omong sing serius ya ora butuh ya ora. Kadang kono cerita ae dhewe mik ngrungokne. Ra ngono kadang ae dhewe guyoni apa. Wis seneng ngoten niku. Wali ahlika alaika hakon. Keluargamu ya butuh waktu enek hake. Kerja terus sampe ra mikirne keluarga iki ya salah dadi bang toyib ngono ya ora salah. Ora mulih-mulih kok anggap barno penting nggo dhuwit ngene kleru. Iki prinsip kleru. Pak di kula li haqqin haqqahu. Mila nek jenengan ngerti hak-hake enek hake karo pangeranmu, hake karo awakmu, hake karo keluargamu. Mila hak-hak kuwi mang penuh ana kabeh. Insyaallah itu akan menjadi salah satu kunci usahamu semakin barokah dan semakin mendapatkan nilai tambah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Sak durunge nomor 5, gen ora sepaneng, jajal arus selawat Jibril bareng-bareng ketoke wong akeh to iki. Flashe jajal empakno sampe kok mburi ngono lho. Aku arep pengen roh jamaahe teko ngendi ngoten. Oh, anu tepi mboten lho Mas Irfa ini.
Dan pirang kilo niki? Sone pirang titik sone? Oh, pitung titik. Ya jal flese, Mas. Mburi, mburitan kono. Mburi, pol, gaduk. Ya, renek sing duwe HP to wong kene. Oh, tak kira ora duwe HP. Ya jal, ya jal. Sing ora nganggo HP mulya diluk jiko senter, Pak. Tanteni. Iya, kita tambah semangat loh selawatan nih. Oh, kesemangatan nih mangaji nih. Eh. Mari kita seragamnya anyar kita. Wira, wiri, wira, wiri, wira, wiri. Jangan saking marami Bu Haryani. Jangan damel nih malah Bu Haryani. Wih, paling jangan damel nih lorona enak sing munggah panggung ranya penyapa. So, nengok kita harus dikalungi. Ngunui. Eh? Kunci kesuksesan dan usaha yang barokah yang nomor 5, yang terakhir apa? Allah yaro rizkohu minal kasbi wa yaro arrizko minallahi ta'ala wal kasba sababan. Piye carane nek awake dhewe iki mang wis oleh rizki, kita tidak memandang bahwasanya rizki itu karena kehebatan kita atau karena usaha kita. Jenengan sedaya kedah yakin bahwasanya adanya panjenengan itu memiliki usaha atau rizki-rizki tersebut, kesuksesan tersebut, itu semua adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ojo kok sawang memang krono kehebatanmu, beh, aku panjen lincah, aku panjen prigel, aku panjen marketingku jos. Itu semua hanyalah pelantara. Sejalan dengan apa yang didawakan Allah di dalam surat An-Nahl, wa ma bikum min nikmatin faminallah. Adapun semua nikmat yang ada di sekitar kalian, itu semua datangnya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Niku tibakno nek awake dhewe iki dalam usaha penting awake dhewe nglakoni dan tidak terus merasa ingin diakui, ora keaku-akuan, mangga duwe prinsip saya ini adalah, saya ini hanyalah, bukan saya itu adalah. Pak Edi mangga duwe prinsip ngoten niku lha iki. Iki kunci sing nomor 5, Allah bakal ngedukne rahmat, jenengan bakal dipercaya luweh akeh sing arep didukne karo Gusti Allah. Milo wis ora di luar dugaan, uang niku nek gelem nyambut gawe wis mulai yo awal dadi apa wae. Lah mungkin kados Bu Haryani ngeten iki saking pasrahe, saking tenangin nalikane dodolan nggih leser kuwi lho apa mang. Tampah niku aku tenang, ayem, tentrem, masya Allah, mungkin berkai sabar, mungkin juga beberapa waktu ada bulian atau hujatan, tapi beliau tetap tenang, sret, dilalah diunggahne derajate, dilalah yo putra putri wayahe iki mang yo penak, ditoto pisan, dan ini rezeki kok Gusti Allah. Lan dalu punika disyukuri dan luar biasanya alhamdulillah tidak lupa untuk mendoakan pendahulu-pendahulunya. Kados Bapak Nurholis niki wau. Masya Allah, mugi-mugi dalu punika Pak Nurholis baru kaya didungak nih wong sak minimbani. Mugo-mugo beliau nggih marem bunga khususon khosoh damel Bapak Nurholis. Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afi wa'afu anhu lahul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lho nggih, lima niku wau jenengan cekeli, jenengan nek duwe rezeki aja ngrasa kuwi mang krana hebatmu. Terus mantun niku arep mangkat nyambut gawe niate ditata tenan, nglakoni perintah Gusti Allah, nyambut gawe diniati ibadah, nyelametne awake dari perkara sing diharamne Gusti Allah. Setelah itu tubuh kita jangan terlalu difonser, ada waktunya kita berhubungan kepada Allah, ada waktunya kita mensehatkan, menata fisik kita, mengistirahatkan fisik kita, ada waktunya kita menata keluarga kita, berhubungan dengan keluarga kita. Terus mari kuwi ada waktunya juga panjenengan iki wau duwe rasa ora pengin mateni rezekine wong liya, dan setelah itu memiliki rasa janganlah mengakhirkan dari fardu-fardunya Allah. Limang perkara iki bener-bener jenengan jaga insyaallah nyambut gawe opo ae, sekecil apapun usaha panjenengan pasti suatu saat akan menjadi besar dan menjadi barokah. Amin Allahumma amin.